Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min niyyati ridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub jamil maqam al-ghathil azam sultan al-awliya Syekh Ibn Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratin Rasyidina Murabi Rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratin masyayikhina ustazina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Al-Hasaniyah. وإلى هذا الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن أحمد سمرقند أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا ببركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا أبو القاسم ابن محمد ابن مرتبه حدثنا عيسى ابن خثنام الثوري حدثنا سويد عن مالك أنه بلغه أنه استهنه Malik iku balagha tumeka hu ing Malik apa annahu stune kelakuan iku kira den dawuhake li Luqman al-Hakim li Luqman al-Hakimi maring Luqman al-Hakim apa dawuh ma balagha bik ma balagha ma utawi apa iku balagha tumeka bika kelawan sira apa ma perkara nara kang wis ningali sapa kita ing ma qala dawuh sinten Luqman Hakim sidqul hadithi utawi ma iku sidqul hadithi benere guneman wa ta'ul amanati lan nekani amanah wa tarku malan ninggal perkara balago wa tarku ma lan ninggal perkara layakni kang ora berguna apa ma ni ing ingsun. Al-Faqih dawuh hadatsana Muhammad Qasim hadatsana Abdul Qasim Muhammad ibn Martawih hadatsana Isa bin Khathman al-Thawri hadatsana Suwaid an Malik. Panjenengane maksudnya Malik iku krungu yen Luqman Hakim iku den suwuni pirsa ditakoni tentang iki apa kang dadi sebabe sampean oleh kedudukan kang kita tingali iki. Terus Luqman Hakim jawab, panjenengane dawuh ya sebab sing iso ndadekno aku kaya ngene iki sing iso ndadekno kedudukanku kaya saiki yaiku benere omong lan nekani amanah lan ninggalake perkara kang ora berguna kanggo awakku. Jadi intinya kan ini kan dijelas enek 3 hal sing merupakan tanda-tanda wong iku munafik. Yang pertama ini omongane goroh. Itu tanda-tanda wong munafik. Yang kedua janjine ora tau ditepati. Yang ketiga kesepakatannya dilanggar. Nah, itu telu itu adalah tanda-tanda wong munafik. Saiki iki enek
Luqman Hakim nate takoni, kira-kira napa? Kan Luqman Hakim kan kedudukane ya mulya lah intine. Mulya ning ngarsane Gusti Allah maksudnya. Luqman Hakim nate takoni, kira-kira amal apa kok iso duwe kedudukan sing mulya kaya ngono? Terus Luqman Hakim jawab, "Iki benere omong. Iki ada amal sing memang diharuskan kanggo awake dhewe. Nek pengen disenengi Gusti Allah, kudu omongane bener dalam artian jujur. Aja seneng goroh. Mergo goroh iku adalah tanda-tanda wong munafik. Sing loro nekani amanah. Jadi janji apa wae sekalipun iku janji sing remeh, sing sepele, iku ya kudu ditepati. Wis janji ya tetep kudu ditepati. Ya wong saiki kan ora. Kemane mau ngekei harapan tok, ora bener-bener menepati janjine, ora bener-bener dilakoni oleh janji. Ya aja sampe nek awak dhewe kadung duwe janji karo wong ya kudu ditepati. Terus yang ketelu, ninggalake perkara kang ora migunani awak. Ini perkara-perkara sing gak ono faidahe. Saiki enek dampak positif Bahkan nol dampak positif. Atau bahkan duweni dampak negatif. Kuwi ya nek iso ditinggal. Ya intine perkara-perkara sing gak berguna kanggo awak dhewe, ora duwe manfaat, ora entuk ganjaran misal, atau gak entuk timbal balik apik kanggo awak dhewe. Maka ya luwih apik ditinggal. Qala hadatsana Abdul Qasim Isa hadatsana Suwaid an Malik an Sufyan ibn Sulaim wallahu an bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.